Jenengan dikempit perkara iki sumingkir saka papan. Aku gelem sumingkir waton bisa nyangking. Oh, aku lek gedhe Lajeng Kanjeng Rama nggo pustaka menika sing kuwi mau Rama sami. Menika niku panjenengan, Pak. dadi iki putramu. Kunjung Biru. Kanjeng Ibu. Pancen bener satrane aku sing mikir jiwa raga. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi kula latu panikiran Kanjeng Ibu. Menapa panjenengan tasih kepengin gesang sesarengan kalian Kanjeng Ronggo Prana. Panjenengan kaya ngono, Cak. Mrekaten enten margi Kanjeng Ibu. Nanging malah saya susah. Saged ngaten. Ngono kok takon, ngerti apa nek ora ngerti? Tunjung Biru putramu dadi bocah ugal-ugalan. Ngedir-ngedirke dupeh wayah bupati. Iya. Salah kumpul. Jeneng abutuan lan liya-liyane coba ngono kuwi mbok dituturi Manggaranti. Menawi kula nggih mboten napa-napa pun kersane. Lah wong taksih mawon kok Kang Mas. Jejere wong tuwa wadon duwe anak sing duweni pakati kaya ngono kok ora prihatin nanging kok malah kaya diujo. Ya wis nek pancene kaya ngono ya ora apa-apa. Jenenge aku wong tuwa kepengine tutur karo anak parandene ibune wis kaya ngono ya wis. Nek ora ana benere aja nutuh karo aku. Kaya ngene ning ndi bocah? Lan sowan. Lah Niki napa? Saking Kabupaten Pati sowan ngersanipun Eyang Dipati Tombronegoro. Kajake kok urut Nggih, katuran pirsa. Wangsul kula saking Kabupaten Pati kula kinantenan ngawula kunjuk kersa panjenengan. saka eyangmu Leres Kagem Rama kados ngaten nggih. tenan ora Saestu kok Nyolowadi jenenge maratuwa karo anak mantu kok dadak nganggo layang-layangan to.
Anggaran Wonten menapa, Kang Mas? surasaning Nawala pangkat tumenggung kajabel bebrayan antarané Rangga Puspaka lan Manggaranti kudu pisah. Anggaran Pripun? kowe ngerti menawa aku lan kowe kudu pisah sithik wae kok sajak ora nrasa gelo ing atimu. Lah kedahipun panci kados ngaten pripun malih, Kang Mas? Ngono. Nggih. Oh. Iya. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong pancen aku kuwi dadi bojomu ya mung trima kanggo tutup liwat. Sing kebacut pancen aku. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Padha wae aku nalika duwe bojo kowe aku ya ora joko. Aku duwe bojo duwe anak parantene aku dipisah karo kowe. Tak tinggalno pati aku tak goleki keluargaku bojo lan anakku. Ayo Bang. Monggo, Kang Mas. Nanti margi menika saged ninggataken Rangga Puspaka saking dalan kapungkuhan. Wah, muga boten. Lah nggih, boten jenengan kok nggih. Yo ngerti yen wong iki lagi padha kangen-kangenan suwe ra tau ketemu. Ya wis, ngene wae Manggaranti. Pripun, Pak Dhewe Mas? gede rasa kangenku kelawan kowe aku pengen banget kaya biyen Oh, kae. ngaten. Nggih. Masa tak gawe Ah, dalem ya, Dik.